Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Wa ida arta kodoa amrin ya. Nalikane arepmu sapa sira kodoa amrin ing hasiling tujuan ngono ya. Kodoa den tekane amrin perkara. Hasiling tujuan fi asra'i waqti ing dalam cepeting waktu. Wah nek sampean punya tujuan ingin punya suami. Secepat mungkin carane gampang, sing penting aja kondo-kondo rahasia iki. Bagaimana carane? Ayo sing penang oleh bojo. Di, bojoe. Carane aja kondo-kondo, ukur zikir-zikir rahzal jalalah. Ing lafal Allah. Tapi biar ini tak kelan yak ni tak ya Allah yak ni tak yak ni tak manggil manggil Allah ya Allah ya Allah ya Allah pingpir aja sitan masjidnya pingin suwidak enam pembongkarannya Allah alif satu lam 30 lam 25 sembilan suwidak enam coro abad jatuh nih sama nih kepengen kehasil saat nalika tujuan sampean. Sama zikir ya Allah ping swidak nem. Marco dungo iki ya, dungo iki rahasia aja. Kapate do. Sumakul banjur ngucap sira dungo bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam ya arhamar rahimin. Ya Arfarahumin ping telu lo ya Rahman ya Rahman ya Rahim ping telu ya Rahman ya Rahim ya khairul mas'ulin do bagus-bagus zat sing dijaluk ya Gusti Allah ya mujibat ta'watil mutorin do Gusti Allah kang nyembadani dungane wong kang kepepet kabeh kebutuh mutor wong kepepet to butuh banget. Ya mujibat dakwatil mutardin ya ilahal alim pangeran yang jaga kabeh bika datang jenengan anzal tu hajati nuju akan ingsun ing kebutuhan kulo nuju akan kulo haja ing kebutuhan kulo wa antau tanya aklam kulo ngerti biar kelawan hajati fakdi sing mantep iki mungkin neka akan dengan gak yang hajat Gusti kebutuhan kulosan pari hasil wisiku diwoco mari ku moco apa aja sumakul banyak moco jiro itu juga dudungo dengan diwoco sumakul asramaratin mari ku sama dungo ping 10 dungo apa Allahumma antalaha ya Allah antau ta jenengan lah yo kang nekaaken dateng ngono ya nekaaken dateng hajati Gusti ya ingkang saged nekaaken kebutuhan kula wali kuli hajatin lamar kabeh kebutuhan fak di mungkin nekaen ya ing hajati bifadli kelan kautamaan bismillahirrahmanirrahim mayaftah orang buka sapa Allah linasi liru ma utawi barang yaftah kang buka sapa Allah linasi marang manungsa ni rahmatin sanga kasih sayang nek Gusti buka rahmate ring manungsa fala mumsi kala ora ana kang bisa nyegah la maring rahmat gak ana sing iso ngalang-alangi wes titik kita ini malah dur mau ditoto mana bagaimana hasilnya fa'innaka saat temen siro duduk tunggu lalu nanti ojo itu saat temen siro taruh bakan dengan siro aja paling keanehan hasil aja khawatir tapi enak tak menurut kok gak iso kita ini dicekali sama dilalek no tunggu mandi-mandi gini
cekelan bisa nek wis dadi wong nek butuh apa-apa iki dipraktekno khususe butuh duwe usaha sing sukses.